kayu asli jati alam gitu riyen iki. Oh, manggane mboten buah niku, Mbah, wite ageng men nggih. Ini napa Mbah niki? Pelem napa? Pelem niki. Berapa pelem anu niku. Nek angin. Oh, nggih. Dadi kayak kabel niku masuk e tengene Pak Didim nika. Oh, Niku rak kabel. Tengene Pak Didim nika. Nggih. Terus asri gitu ya, kayak tanaman-tanaman jadinya bukan panas tak cara musim ketiga gitu. Pak. Nggih. Nggih. Nganu jenengan nanem nganu. Pari dia. Nanem pari. Tapi pun nganu bar panen wingi Bu. Panen jagung. Lah niki anu ajeng di anu napake. Nggih gambar-gambar niki Bu. Ajur dalan niku Mas. Ini wedangu niki nggih Bu nganu. Pun. Medangu. Sangang dosa nggih, Mbah. Oh. Suasana kampung suku Jawa kuno yang tinggal menetap di tengah-tengah hutan jati Jawa Tengah itu seperti ini ya. Dan di sini kehidupannya pun masih asri, jauh dari kata modern ya teman-teman. Betul-betul ini suasana kampung yang jadi kita bernostalgia kembali ke era tahun 80-an ya.
jadi seperti ini ya teman-teman, suasana di salah satu kampung terpencil yang ada di pedalaman hutan jati Jawa Tengah ya. Nah, jadi kondisi rumahnya itu seperti ini ya teman-teman. Rumah yang ada di kampung ini ya. Jadi memang suasananya ini suasana kampung zaman dulu ya teman-teman. Nah, dari kondisi rumah warganya pun seperti ini ya. Ini model rumah limasan kuno ya teman-teman. Rumah limasan kuno kayu jati ya. Jadi memang model rumahnya seperti ini ya teman-teman. Nah, untuk di sini cuma ada beberapa rumah ya teman-teman, yang menempati di salah satu desa yang ada di pinggiran hutan jati ini. Masya Allah, ini betul-betul suasana desa ataupun kampung yang mengingatkan kita, serasa kita bernostalgia kembali ke zaman dulu ya teman-teman. Nah, kampung terpencil, kampung terisolir yang ada di Jawa Tengah ini ya. Di sehat Pak Di? Nggih. Sting mriko. Makane bareng kok sih. Nggih, ame Kayak nganu berbako kayak. panene kathah. Oh, saiki wis ora nanti. Oh, Kantemi plastik. Entek 3 rol. Tolong roll. Tapi rego jagung nganu saya napa mudhun iki Pak? 6150. 2150. Jangan kok. Oh, nggih. Kowe ngelas apa-apa gini doyan. Nantimu ngomong terus. Lah iya. Wah, gedang soloan niku nggih. Matenge ora tembu. Nggih. Ya budaya mateng dhewe. Soloan nggih. Soloan. Ora tau gedang. Rokok riyen Pak Di niku. Mateng teng alas. Ora ya ning omah ya. Ngene mentah. Pak. Niki lek griyone ki caket kali gini ngano. Dene nyanti. Paling gacek pinten nang griya pinten griya. Kene ya kene. Nah niki wingking griyone. Enggak ngene Bang anu. Mbah Pardi. Lah Pardi. Nggih nginggile. Putune oh nggile. Nginggile Mbah Pardi. Putune Mbah Pardi niku pun teng Jakarta mboten wangsul. Manu Idris niku. Nek dikek ke Pak Ije urip ka nyok kerep rono. Nggih. Giono jure, Giono Surana. Pun sedo. Pak E Surana wis padha karo buntu. Ya Yanti tok kuwi ya ngene trulu rene. Ya, mriki iki. Ini seneng gedang ya nyot. Tok gedang. Ini dalan apik kene apa tau weruh kene tau weruh. Mun durung nate nganu jenengan. Lah, bendungan barang kuwi aku ora tau weruh. Rupane kok ngopo. Kawin duduk pertama nganti saiki ora tau weruh. Nah, anakku Dedi. Tuku seprene dereng Dedi. ini meh ceritane tapi aku ora ngerti. Wong wis gawe sithik wong. Oh, nganu pun berkurang berarti. Wah, kurang akeh dari wong 15. Kudu karo-karo ndadani sithik-sithik ya. Yen Nggih ngono kok dungat kene. Alah, nggih. Iki sing rates iki. Nggih. Ki ates. Nggih.
Mlebet ngono dalu larene jenengan apa enjang niku? Besok Besok Nyambut gawe pundi? ning pabrik anu sayung. Tuwepe teng Ini Demak. Alfamart metu 4 tahun. Riyen pas kula mrikan teng Alfamart niku. Metu wae. Oh medal. Soale kerep tombol enggak. Nggih. Pas giliran dene no tombol 850 ngono ya sebongkok. Nggih. Nek apa mau tambah terus. Heeh, kerep tombol. Kene akeh sing metu kok. Indomaret, Alfamart. Apa enak teng pabrik. Ning pabrik kan tur kono ki ora ana rembulane nih. Nggih, mboten lemburane nggih. Medun ki sak trailer ki ora ana apa-apane. Padahal jam baliknya aku ya balik, enggak. Nek ana duite ya kadang ini ora ana ya wis balik. Nggih putrane jenengan si Ragil nggih, Pak. Dari cilik papat iki. Sing anu pun griyo-griyo ki ampe. Rangkaian kono terus gablok. Joblok. Kula niku kelingan nak pas jagungan kali Mbah omahku ki biyen delik ngono, delik omahe pinggir dhewe ngono. Kan kula sering mriko riyen. Dek loro kan Nggih. ya kowe njaluk rene, lah njaluk rene kudune kan bocah sing nggawa ya. Nggih. Lah bocahku ki doni Surabaya ning Jakarta, ngenteni dina Rebo jemungah ora ana kae. Lah jemungah nganu kan balik dina Selasa wis do balik. Nek balik engko jiko Pak Mbahe aku ngono. Jebule dina Jumat wis ora ana sik. Meteng nem-nem kan jenenge kali Mbah niku. Teng griya mburi mengke do bengi do ngopi teng mriko mburi niku. Nggih. Yo. Ya, iki kok ngene. Ini ya kok ngene nggih. Berarti nggih pun duwengu jenengan mboten mriko nggih, Pak. Yo kan bar mati kae. Nggih, medar sedo nganu Mati kae aku jerono tebar. iki kono. Ampun mriki ora. Iki nang ngombe anu mam. Aku sing ora mandi. Nah, wingi kuwi desan iki bayune rono karo anake. sakniki nganu dalane pun sae sing putih jeragung niku nggih. Nang tengah kaya derap sih tapak tok. Nggih, setapak tok niku. Tapi wis apik. Arah Bangir niku. Mriki kajeng maune kok ageng-ageng mboten ditebang nggih, Pak Di. Kuwi wong sugih kok. Oh. Kok siji ki njaluke 10 apa 5 juta ya ora ono gelem. Wis tileke bakul pindho iki. Maune yo pate oso. Mau niki Oh, bibit dele niku. nganu material. Oh, material niku. Ya wong wis sugih kok agak apa. Ora kanggur. Bener Aku kanggo. ya tak doli. Buat panen dereng niki, Dik. Gak mek wong surat Tikus nggih. Napa menep kata nggih. Mriko nggih dene nanem-nanem gawe tikus niku. wong aku jajal tak ditunggu bengi iki angger anu keblulukan anu tak digapluk kae silang. Jenengan kan tunggu dalu niku, Pak Di. Iki iku jajal iki ngono lho lah aku angger dicoloi kok digal ilang. Iya. Itu bawa bedil tok gitu. Nek mboten enten nak nganu nggih, kewan-kewan sing ageng kados. Ora ono. Kaya celeng wis ora. Mun mboten enten nggih. Lah. Bidang yang dari siji buah manggon. Kesenten. Ono merak emberng ijo ono siji. Teng anu wono tengah mriku, Ono arah Lor Nawangan. lor Namangan nggih. Oh, nggih nganu legokan niku nggih. Kesenten nganu, merak mriku. Merak ijo ono siji. Merak kidang kan ono setunggal nggih. Dan siji ning yo ora mesti manggon anu metu. Wah. Sing akeh cetek. Nggih. Ewon. Mboten enten sing mburu nggih, Pak Di. Lah ora kalong ning tambah iki. Manak ning ora kalong. Pas awak dhewe kesasar kae ngendi ki ya? Nawangan. Tengah alas nawangan. Heeh, Nawangan alas kan. Kakake wake nggih pas panen jagung iki. Entek guys, sekali mlebu sak perapat entek. Seberapa telas ya? Harapan perapat entek. Nggih ngono ngoten niku berarti. Heeh. Lah piye yo nggowo yo mangan ngono. Yo berkat nih. Berkat. Berat banget. Pinture kaya wong blokol. Iya ora ono sing mateni kok. Katane malah sampe. Lah gedang ini kita aku Nggih. jajal tak pasangi tak dengan suntik obat tak tunggu nih tak wae cara coer terus tak enteke
Ya butuh ngantek garing bosok. Ini ngantos berarti. Ampuh. Pas ngano kene sehat niku. Nggih tesih nggih sakite sadurunge bodho nggih lara kumat. nggih Kumat melih mari kumat melih. sadurunge lebaran niku gimana suwe kene rene Yo suwe. 6 sasinan Nggih sekitar 6 bulanan. 6 bulanan. Nggih 6 bulanan wong awet. Awet niku bodho mulo terus bodho mulo tanggal 9. Oh tanggal 9. Nggih. Kali tanggal 17 rencana ada kajatan rencana. Oh Nganu mantu napa Bu? Nggih supitan niku. supitan Oh, supitan nganune niku anake sing Nggih terus. alit niku nggih. Terus tapi kalau angguti dek wingi niku lebaran. oh lebaran wingi. Seperti ini ya teman-teman suasana kehidupan di salah satu desa terpencil yang ada di Kabupaten Semarang di Jawa Tengah ini ya.